Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra bineng. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno iki piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbuh lek. Apa sebabnya berani rodo? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makanya jarani Roda. kok yo iso pinter lah. Aku imbuh kowe. Lah, sing cilik-cilik kok jarani ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiri siji-siji? Lah nek dikemtole dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki Garpu. apa gawe jane karbu? Nek gak begar gak iso mlebu. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Duit ya tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak regani. Ayo ora apa-apa karo Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya mula aku seprene pet rane nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku ya padake gawe dhewe. Ora wis kowe iki arep nembang ku arep wani karo aku to kowe iki. Anjenan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe nek aku dolan men ora bayar. Iya. Anjeno kae sing tok aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas orang nganil nih kok, Pak. Nah, wis. Kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepo rasane. Weh padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit ya. Tak jak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono ki ya geblek disuguh geblek ki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang mung jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 rak ya ora apa. Manur, ape takon? Wong kerja banting tulang iku gajine piro ya? Terus tulang opo sing dibantingi kaya ngono? Tulang ekor gendeng. Tulang ekor temen pora. Karuan berbegetar kabeh kono seluruh saraf-sarafmu. Ojo to. Masaku lho, nek ora ana tulang ekor kene, tulang cengelmu kene, tak gantingane. Masaku, wong banting tulang iki maksudnya kerja keras, kerja sing medhenteng nganggo otot kawat balung wesi.
Ngono ta maksude. Ora kok otot kawat balung rapuh. Ora. Iya, sabar to, aja ngegas wae. Kok gak suka. Wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumasane wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun nek ora gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang kula niki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ora apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Nggih geblek. Lah iya. Nggih kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Napa? Enak. Ora enak. Lah tempe bengok. Wah, rom tau jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing kula program tak senengi geblek. Nek tempe aku ora patok. Lah niku gathuke geblek niku tempe. Ora iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wah, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa nek ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Sing nyolongan dikethok tangane, sing ngincengan tulek matane, seneng rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina iki apa to iki? Iki apa kelar mas? Ya liyane kuwi lah ya enek to. Siksane menungso sing wong elek liyane enek nyapa kok zina barang iki. Urip Lek tak sawang-sawang sampean ki asine ayu lho, Dik. Manis. Putih. Nyenengke ngono. Tapi sayang. Suni wong. Nakku telu. Jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh ning Sawit Jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing Ja. nomor telu ya metune ning ngesor wit jeruk. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah isor wit jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metune ning ngesor wit jati. Nomor loro wedok Tuyem. Tuyem metune ning ngesor wit bayem. Lah jeruk tuh. Lah sing nomor 3 metune ning ngesor wit jeruk. Tak jenengke Ahmad Gedek. Oh. Kok guys? Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. Nggih. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. Nggih. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Nggih. Oh, nggih. Terus keluhannya nopo mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. jantung deg-deg ser, Karo nopo malih? sentolokku rada kembut-kembut. Bu. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir ulu lama banget iku, Mas. Nemen. Nggih. Awi wak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya Sing nyok. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol iki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol kentuki. Ayo. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang Piye? diurutke. Pijet urut.
Alah bodomu. Nganggo nuruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kekrek. Wis ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng ya diurutke. Saka RT 1 teko RT 3. kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Ya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Pak kuwi iki nek durutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut. Kalian aku ngono arep barang dene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntung kok arep barang. Aku jane pekewah aku. Anak kuwi asli 6. Wah, jenenge padha. Padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1, GPI. nomor 2, ROPI. lah nek nyeluk nomor 3, LUPI. ya nomor 4, 4PI nomor 5 Den. MOPI. Lah nek nomor 6. Ndang, muni 6 PI ngono ndang. Lah jenenge lah PI ta menene ya 6. Kene wis sing duwe santai kok kono sing ra duwe ngomong 6 PI. Lah kowe iki malah mbok baleni kekrek sisan. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu Dik. Mau esuk subuh kan barep ayangan. Barep ayangan munggah sarangan. sarangan. Arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe koyo ngene. Temperature munggah. Temperatur. Ala kaca sithik kok ya ora apa. Temperatur. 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 Aduh. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lah lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpak yo ora dibayar-bayar. Kok kowe ngedan kowe iki kok numpak ditumpak sambel goreng. Sambel goreng. Ditutal-tutul. Sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng, Truk. Iya. Nggo watuk ucul. Anak barep lanang prutut. Lanang. Niki sinten Mbah niki tengere. Wis kena tenger Waloyo tak jenengke Waloyo. Alhamdulillah sayahene mencret ae. Lah mbasa sing nomor 2 lanang meneh ku ya malah ya kleru meneh. Metu anak nomor 2. Iya. Nah wis ora pun kula mawon sing gak jeneng tak jenengke Jumali. Lah ya kan. Lah bareng tak jenengke Jumali malah mlakune iki ngene iki. Lah ya kowe iki lak wis tak kandhani aja mbok jenengke Jumali ya Reng, jenenge kuwi iki gantinen. Wis tak ganti. Lah ya terus diganti Limaju. Sapa kae? Jumali Limaju. Lah mula saiki mlakune ngene anakku. Lah Limaju kok. Oh ngetan. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah aku ki ora umuk Reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek ben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Kak, tuku. Apa? Tuku. Tuh, dodol apa? Pentol. Duduk pentol mercon nih. Duduk. Bae pentol mercon. Tuku piro? Mari kerajinan aku. Hah? 2 juta. 2 juta ndi 2.000, 2 juta. Tak cicil tapi. Oh, tak kapok iki. Ngono. Gak oleh dah. Gak oleh 2.000 ya. Oleh ngocak. Ini bedes apa gak? Hah? Bedes apa gak? Bedes campur. Berapa? Maksudnya itu lho, lombok akeh iku lho. Oh, enggak. Bedes. Oh, titik. Ya. Uli. Ya. Dewi. Kamu gak didol aja. Hah? Pegang. Gara aku dodol apa? Kata tak kredit dek. Ngawur aku dodol gak apa? Sampeyan mlaku wong biasa kli. Lah aku ntumu pedang kok rombong ngene lho diangkut lho. Apa dadi wong lanang ora peka blas, potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jari api ora nganggo apa-apa. Rumang sama wendeng apa piye? Wis kono ndak kerja. Pak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro?
Umur 21. 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki para yo ngelokno aku ndang rondo lho, Pe. Tanggaku ya sing saumuranmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to mak? Apa wis ora doyan sego to mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho. Yo no, piye kok gak nyusul lah? Nusul. Ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kok karuan oleh aku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo. Ya, tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to mak rondo-rondo nom. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar alah. Ora iso berarti awakmu terus. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Enak tenan. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku wae lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempak elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Dirawat dirinya ya tak. Wong lanang iki bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar mergawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Sidoarjo porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi. OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke tiba cecek. Wong yo wis tuwek, matane cok. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku wae lho. Geger ya. Tulung to nek berbayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg kathek katoke mlotrok. Mesti sempak elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Asem tenan wong iki. Lho tenan mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki para yo ngelokno aku ndang rondo lho, Pe. Tanggaku ya sing saumuranmu kan lho wis padha mati rumangsanem. Mosok to mak? Apa wis ora doyan sego to mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho. Yo no, piye kok gak nyusul lah? Nusul. Ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kok karuan oleh aku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo. Ya, tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi iki karepmu piye to? Lah wong jaman saiki kan ngetren to mak rondo-rondo nom. Kok mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku sing akeh, saya sibuk. Panggang ngengkel ae dong ora wis. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Kanggo nuruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kayak kereane. Wis ra meteng 3 tahun.
tahun. Terus metode ben meteng di ya durutke. Saka RT 1. Siji teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Ya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir iki nek durutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut. Kalian aku ngono arep barang gene ya mung kulit nggih Bu nggih. Nek dipeme ya ngluntunge kok arep barang gene. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ning slen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Dadi mantene pisan kanggo Selawase. ora oleh Pegatan rungono kowe. kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah. Aku pindho sombong lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyek. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya Pak. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rapuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kali. Lah iya. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya nek ramuane, Mas. Ramuane apa, Jen? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan. Oh, iki kok tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Ya awake dhewe kudune nglakoni molimo cukup Mas sampean Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho? Mlumah ki kususe manten wedok Lah dalah iki lho mesti lho. Lho gelo aku ngene iki sedih aku. Dengkulmu tenan sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumah omong murep masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lah isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ora isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang mosok murep ngene. Lah bojomu kan nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis eruh sing wedok mlumah. Terus Masako ki ndang mlaku tunduk-tunduk ndang murep. Iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho. Di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Ya takok tapi setengahnya ya nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono ya ora apa-apa. Kapung wis suwi lho ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas ya nek. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung meteng-teng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya wani we. Lah nyapa ora wani? Denem sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Lu wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik.
lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omong yo, Kalene cah cilik mbok omongi. aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Ora betah lho. Setengah street ora apa-apa. Wis ndak tahan ta lho. Lawang nganggur lho. Kene di bojo kok apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono lho, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Kebok nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ora gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Ganggu wong repoti lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Bahkan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon ku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau jek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Nah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Malah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk biasa mentul kayak jarjit kapok lho. Kayak tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Cokote wis entolopmu mesisan kelintinganmu loro tak brakote men tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel ya. Paling malah menikmati yo. Perawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko mleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Jendelo. Nggih. Nek kates Gandul. nek nongko Nggih nangka. kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dibas. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng iki. Reng, anu kontak kene apa Reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase iki. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah itu biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak.
Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi kan. Kita yuk gatal tak kukurnya mbak. Alah wis ora usah repot-repot tak kukur dhewe nggih kunciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Man. Ini parahnya. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya iki. Lah jenengan kok yang gatekke kula nggo androk iki ngapa? Lah aku iki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Karena yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Bangsa ku lambene jeruk diancel. Oh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mes siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kon ketok siji lek wani. Yo ora wani. Ini parah. Iki tak awat-awat to kok netok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Pasah pengen. Anja. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen orang ini, biyen yo ciwut ngono sak menika tapi
Saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Trai dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsling lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amite ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Lah iki nyapa? Ini ki nak ra dibujuk ngene apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkerepekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa ya? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Kadung gregeten tak rapi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pajero? Ya ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Ya panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Ini parah ini. No. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho ya mbah kira-kira nen dhewe. Aja ngawur ae ya. Wes sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarum sak ndok-ndokem lho tenan lho. Alah omong tok durung karuan iso ae. Kok mambu mbako ya apa nih keleke pentile rumasane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor ngono. Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta? Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Sampeane rondo to, Mbak? Lho. Rapi durung lho, Mas. Oh alah tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Suke ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak turu lho enek sing ngeloni. Penak. Ayo rapi. Lah mbok ayo to. Woi. Nyapa? Ndang rapi, mikir ora rapi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rapi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu. Urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rapi-rapi. Oke rapi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rapi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rapi-rapi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi.
Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manuk. Padumu pengen manukku to. Ketok yo gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih kunciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe ora yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusruk. Man. Ini parahnya. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendelo. Jendelo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko rot. Nggih gandul-gandul nang kathok. Iya, iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Gus sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu nang kontal kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Lah jenengan yang gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku iki menggagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek ngamuk. Ora. Ngeyel. Ngeyel lah iki. Itu pertanyaanmu ke piye to, Dik? Alon-alon. Sampeyan nek ngomong ning aku kewan terus paling kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Ora ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirek. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Lah kok iso lho? Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Awake dhewe budal ya bareng paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti wae adike kethek. Cek, Pak, rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Piye, Pak? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, wis anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jarang diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus rene ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas. Arep mbok kowe apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh. Susu arek adah tok mbok tawakne. Mangsa kula ambene njeluk diancel. Oh. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak. Apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek untumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Rawani. Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa, Pak? Kewan paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngeyel, rada Kirek. Wah, ora nek jengkok kirek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku.
bah rabi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho, engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gak rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Tanya. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kowe nek ora ditekep yo polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek-cewek ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo mblusuk rono. Anjah. Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok digumut. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf ngoten pun beten artine. Kok iso ngono? Umpamane ya contoh. Jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeru dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ka garuk kukur. Wis beda. Turu lagi lho Pak Sini. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak tak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus gini. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang penak ra temen-temen lek mikir. Lah kok iso praya padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kon ketok siji lek wani. Yo ora wani. Iki tak awet-awet kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem wae? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Pasah pengen. Anjah. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Herane apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih sik apik ngono. Ping-ping piye ngono ngono. Apa nggak dadi misteri nyapa kok ireng ngono. Ngono ki sing salah yo kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Anjah.
Iso bahasa Inggris ta? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. It. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu susu yo kakataku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk yang duwe gandengan. Wis ora masa kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah ini. Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi kan. Wong lanang. Ono apa ngokon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukoni kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok wis 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Terima. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo? Wonge hobi karaoke. Wong mau mangku purul sampean ra nesu? Mboten. Penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujute apa? Panganan sing unik. Kok aneh. Lah apa? Tape. Mbak, nyapa ta wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Lah opo wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Iya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Yo enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to Kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong iki padha umumane lho, Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul. Kok ngerepoti? Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan atau nih udah apa? Aku tekok lho. Ah, wis mboten sakit kan udah. Wis suwe. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Kok saiki iso gajul ya? Saged mawon. Oh, kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh, malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndak. Pok. Pak gundulmu kuwi. Pakpok. Mbak, gelem ora sampean rabi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu Ayu toh. Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Gek nyapo lho biayaan karo awakmu lho. aku yo gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku.
Kanggo ngejawab pundi dadi wong lanang. Aku ora ngerti apa-apa do Widodo. Kok ora ngerti apa-apa ya ro iki nek awakmu kaya ngene iki akeh ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab. Lah sing nurutne jarekku ndek iki cumane sapa? Lah ya kowe. Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare. Lah ya sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho ya entuk. Ora entuk. Lho, imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Suwi. Sing salat piye? Salate pripun? Iya su. Nesu lho sampean nesu. Pesen kopi kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dikalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Oh wedok yo ndodok kuwi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Wis sing ngekne profesor, kowe ngerti ra? Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alangi profesor tekokanmu, Ndak mur teko bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki yo ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok yo wangel ngono ya. Hamput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah yo ben ketok nyeni to. Lah kepyok kabeh lho. Yo karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enak masalah apa? Enak masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Mbak, aku arep takon umpama jodoh kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas. Aku terus terang ae ya, iki gak munafik-munafikan ya. Terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya, Mbak. Ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Terus penting sehat walafiat ya. Penting kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya. Lah emang kena apa to, Mbak? Kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi oleh seminggu ginjalnya ya tak tol tak jero tak jero. Jane kate daftar aku, Mbak. Ora sida lek ngono. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah yo lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Renat Arep wae apa? tak lambemu.
Anja. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno ya ngaceng sendiko dawu. Lah tarah normal lho. Macam-macam karo lubang sing mambu terasi. Nyapa? Berewang mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bunyi-bunyi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk duit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang golek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitaminnya cukup ya sehat toh. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Glegek. Anja. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to. Urung apa-apa wis maidu, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah yo ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan? Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas kok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Mungkin bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah. Jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arep kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer. Loh. Jenenge alim tapi sama-sama iki English Dictionary 18+ ta.
Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyu burek ngono iki. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan yo ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nganggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cet kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Munda apik no, kaya ndase lele enek suwute. Gelem wae. Moh nek pink aku yo gelem. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cong. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kowe tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak lho piye. Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadal lu. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret nak. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit tak? Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka terotokan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih, Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Oh alah. Soalnya mboten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusinya niki kalau pagi mripatin jenengan niki sampean seri-seri dibahasin ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Membeli sedikit, Nempel. membayar sedikit, Nyicil. mencuri sedikit, Utel. pecah sedikit, Cuel. makan sedikit, Nitel. pucuan gunung. Bu ojo ngopi wae to Mas. Nyapa to? Lanang ora oleh ngopi gitu. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gak ada tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil yo ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek sini. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kayak kayaknya kurang gizi loh. Piye nek tak susoni? Ya, tak minum. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Ah, kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngingeti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi Pirang minggu. Anu meh 3 sasi.
sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak Polisi iki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Dalah pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukuruput. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Awiwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Ayo po iso niteni rondo karo prawan karo rai. Wong iki takon aku. Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, ya. Nona. Terus tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsamu. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok ya gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? Ngono ku lho iki wis metu. Kok ya gaya. Tak omongi ya. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mas, nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Rika, kau pasti Rika? Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi ya. Ngalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah.
Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek nih jamu ngono kowe iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei itu jamu, lah wong kene Iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky yo Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Keneh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anek ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak wak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iki sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bunyi-bunyi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ning slen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Anjay.